Saya perlu nampi tokoh wayang saking tuan rumah Bopo Gunayanto Esos kalian Ibu Tutut Winasti. Mau pengen guru suaranya niken ya ngotot. Nggih. Oh ya, jeneng bocah anu dia ajari dene umur pira tadi, Dek? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar linden umpama saiki ibarate wong panen ngundhuh kurang nggih pun pas. Lah iya no. Lightning dalang-dalang agar anda muncul Inandir kunang surang sorot tanpa adang ning talaga kadilangit malambang tanpas ulan maneka wintang tulya kusumaya Pakwekan sekar kadijalagro putraku bocah sigit Narayana wonten pangending ngadhawuh Rama Penemban ingsun murmangsa gumun marang sira kuluk ing atase wis sawetara suwe anggonira suwita kelawan pun bapa lan kawruh apa wae uga wis tak paringke marang sira kuluk ewadene tak pirsani teka isih katon jenak ngadeg ana ngarsanipun bapa kuwi apa meneh kang bakal sira karepake nggir Narayana nggih kaluhuran Sabda Paduka sanget dipenemban kula sampun ngurmaosi sampun kathah peparing piwucal Paduka Penemban ingkang kula tampi ewa semanten kula taksih jenak ngadeg wonten ngarsa Paduka Penemban inggih kula anggadhahi sumpah Penemban apa kang dadi sumpahmu ya nggih kenging kula ibarataken tiyang upaya maduning tawon nadyan kula sampun saged ngraosaken legining ngadur namung dereng lega manah kula menawi dereng saged nguntal saglodhokipun Penemban iya jagat dewa Bathara syukur bagus kene jumurung dene sira darbi patembaya kang kaya mengkono nggih. Ingsun percaya saugerana murid mongko duwe tekad kaya sira Narayana. Yekti bakal tetekan apa kang dinayuh siswa mau nggih. Sabab ya kanthi sumpah kang mengkono mau utawa niat ingkang mengkono mau. Ateges ing kono wis teteken-tekun pangudine karben tekan sediane. Ora liwat
ingsun namung paring pangestu marang apa kang dadi lekasmu nggih Narayana. Lan iki mumpung ana wektu kang prayoga setitik pun bapa bakal mitungkas marang sira kuluk Narayana. Munggih Penemban. Peparang paring dawuh kula sampun samakta nampi dawuh paduka Penemban. Mangke minggir. Sira Narayana urip ana ing alam padang iki aja nganti ninggalake marang Serawung 5 perkara. Serawung 5 perkara. 1. Serawung tumraping panembah. Kaping pindho serawung tumraping negara. Katelune serawung tumraping bebrayan. Kaping 4 serawung tumraping alam. Dene kang wekasan ya kuwi serawung tumraping kapribaden. Iku kuluk ingkang wajib sira tindakake saben dinane. Inggih. Kados pundi babaripun tembung kala wau Penemban mangkene. Serawung tumraping panembah kudu ngurmangsani menawa sira urip ana sing nitahake. Ingkang mengkono sira aja pisan-pisan lali marang kang nitahake dene elingmu marang pangeran. Ya kanthi manembah ing ngersani Gusti manut marang satataning agama kang sira rasuk. Tindakno sekabeh ngapa kang dadi gawe sing kirana marang sekabeh kang dadi larangane. Uga sira ngurmatana marang wong liya ingkang uga manembah marang Gusti kanthi metu marganing agama sing beda-beda. Suruh nggih wong manembah marang Gusti kuwi kena tak ibaratake kaya wong lelungan ana sawening kutha ingkang tinuju. Nadyan beda-beda dalane nanging siji kang kaesti manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Mula kang mangkono kabeh kudu ngudi lan budidaya rukune wong-wong kang padha manembah marang Gusti kang nyipta jagat Narayana. Inggih. Ingkang kaping pindho serawung tumraping negara. Surasane sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi ana sajroning negara. Ing mangka negara kuwi duwe aturan lan sing jeneng tatanan utawa pernatan kuwi ora sanak ora nyadang. Sapa ingkang luput kudu nampa pidana. Dene sapa kang labuh kudu nampa ganjaran. Mula sira wajib nyengkuyung mungguh apa kang dadi gegayuhan negara lan bebrayane ya nggih. Ora ketang klungsu-klungsu yen sira melu budidaya bisane tumuli wujud gegayuhan mau nggih Narayana. Banjur ingkang kaping 3 serawung tumraping bebrayan. Sira urip ana praja kuwi ora dhewe, ora ijen ning bebarengan karo bebrayan agung ing mangka negaramu iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku, pirang-pirang adat lan budayane. Kang mangkono wis wajibe yen to sira tansah budidaya ngundhake ngreh kerukunaning bebrayan agung iki nggih. Sabab angrasenipun kaki ing donya gaman kang ampuh kuwi mung kerukunan kok Narayana. Yen wis gelem rukun aja bedak-bedake kuwi sukune apa, agamane apa, kelambine apa, budayane kepiye, lan kuwi wonge sapa, ora perlu dibedakake. Sabab nadyan beda suku, beda agama, beda busana, beda adat lan budaya, kabeh isih nunggal bangsa, nunggal basa, lan nunggal negara. Dene ing wekasan kaping 4 serawung tumraping alam. Narayana sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi kejaba saka peparingi Gusti ning uga awit saka dayaning alam. Katitik manganmu saka peparingi bumi, panasmu saka dayaning geni, segermu saka dayaning banyu, lan uripmu saka dayaning angin utawa hawa. Kang mangkono sira aja pisan-pisan ngrusak marang isen-isen alam Narayana. Kepara sira wajib rumeksa marang lestarining alam kang ya nggih Narayana. Inggih ngesake dawuh Penemban. Lan uga serawung tumraping kapribaden kudu tok tengenake. Sira Narayana kudu weguh kapribadenmu jejeg adeg-adegmu aja luntur
jiwamu kowe dadi wong Nuswantara. Lamun sira bisa ngono, sira ora bakal kagiwang marang pamikating liyan lan sira ora bakal mentala adol negara marang bangsamu Narayana. Inggih Panembahan. Sampeyan boten karempit dawuh saking Paduka Sang Adi Panembahan. Kang mangkono Narayana, wis titiwancipun Bapa bakal nglumintirake wujuding sifat kandel kanggo sira Narayana. Ya kuwi sepisan sinebut kembang Wijaya Kusuma. Kuwi daya ati-asane bisa nguripake marang wong kang mati lamun durung titiwancine, lan uga bisa maluyake wong kang nandhang Papa Cintraka. Lan uga sira bakal ulun paringi pusaka Cakra Baskara. Cakra Baskara kuwi minangka kanggo sarana manggurah Satru Murka nggih. Kang mangkono kembang Wijaya Kusuma bakal tak paringake minangka dadi sundukmu Narayana. Lan uga Cakra Baskara bakal tak paringake ana jroning dadamu, sak jroning kulit, sak jabaning daging. Kang mangkono Narayana, para dikepara ngarsa lungguhmu. Pun Bapa Tumuli bakal maringake kembangan Cakra Baskara. Inggih Panembahan. Lirigin sanging sang awet gandrung sanget ngaturaken dening manuwun Panembahan dene sampun kula tampi wujudipun Sekar Wijaya Kusuma tuwin Cakra Baskara Panembahan. Iya. Namung nyuwun pangapunten. Ketingalipun kok taksih setunggal piyambel Paduka ing dipun paringaken dhateng putra Narayana. Menika badhe kangge sinten Panembahan? Oh iya, Narayana. Pancen isih siji. Aji-aji ingin durung tak paringake marang sira Narayana. Ya kuwi jenenge Aji Naragopa. Aji Naragopa wujude buta bajang, cacah sayita somah, lan uga panah Kyai Kesawa. Lan munta sira wis ngatek Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, ing kono sira Narayana bisa trini krama wujud raseksa gedhe pinggir dhewe nggih. Nggih. Menawi dipun kewarangaken Aji Naragopa badhe kula suwun Panembahan. Iya. Apa sira gelem nebus sing dadi abon-abone Aji Naragopa? Oh nggih. Nadyan awrat dikados menapa badhe kula sagahi sira sipating satriya yen wis aguh ora kena indra. Inggih badhe kula sagahi tok sagui. Oh nggih kula sagahi. Iya. Yen sira bakal njaluk Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, abon-abone sira Narayana kudu bisa nguntapake pun bapa murid marang kasedan jati. Wah, Panembahan. Panembahan. Nyuwun pangapunten menawi kula kedah ngantaraken sedulur Paduka kula
mboten sagah Penemban. Kepara kula wurungaken mawon ing dados niat kula mau. Narayana. Sing jeneng satriya kuwi lan pakarti kudu nyawiji. Lamun kok sira wis ngatur saguh, lah kok banjur sira bali tegese kaya idu tok dilat meneh. Yen kuwi dikulinake nganti besok ora bakal bisa ilang Narayana. Mula gandeng wis kaweca utawa sira ngucap janji kudu tok lakoni. Ngerteno Narayana, sira ora bakal dosa kelawan pun bapa awit iki sing dadi penyuwuning pun bapa Narayana. Oh nggih. Kang mangkono Narayana, para sira enggal samata tumuli Adinara Bupa. Ya kuwi panah Kyai Kesawa bakal tak paringake mapan minangka dadi cecumbuking rambutmu Narayana. Lan uga Adinara Bupa wujud buta bajang cacah sayuta somah karepe manunggal marang ragamu Narayana. Nggih, mara mingna ciptamu pun bapa bareng ngluwitirake Adinara Bupa Narayana. Sawise sira tampa Narayana, kewajibanmu aja nganti lirwa. Sira nguntake marang sedanipun bapa. Oh nggih. Kula kedados dos pundi bapa? Carane ningna ciptamu. Pun bapa untakno nganggo geni panasing ati. Lamun to bisa lulus ing kono dadi sarana. Pun bapa munggah marang kasuwargan Narayana. Tansah marang sukma. Sinukma ya winaya wingasepi. Sinimpen talenging kalbu pambukaning warana. Taran saking lik layak pingaluya. Kok kaya mengkono. Sigra sang Narayana sedatep saluku tunggal. Nutupi baban Basana. Sajuga kang sinidikara ing Hyang Samudra geni panasing ati. Saking suruning pangesti. Saking pojok ing mripat bekurut kang dahana mung sakonang gedene. Nanging dupi dahana kang arutan. Kasiniring maruta. Saya wageng urupe kang dahana. Tengah ngobar marang Sang Padmanaba. Urupe geni alarna kadipluwung kuwawa ngutamaken sedane Sang Padmanaba. Kelabet pandhita kang wis katarima sugenge. Ora mokal sedane Begawan Padmanaba moksa sakragane. Dewa Bathara semene abote pitukon nggonku ngudi marang Adinara Bupa. Iya Penemban. Saged-saged kula sampun mituruti menawi dados panggon maduka Penemban. Lega rasane atiku dening Narayana wis entuk ngelmu kang tak upadi. Wujuding pusaka siji kembang Wijaya Kusuma Wara Cakra Baswara. Lan Adinara Bupa ya.
Ya iki Narayana siswa Begawan Padmanaba sing tuwa dhewe iku lho. Monggo dhisik. Meh walipun bapa kepleset kuwata galagil bareng krungu kandhang sing kaya mengkono Narayana. Nggih, Narayana sira kuwi dudu seswaku sing tuwa dhewe. Sadurunge Narayana wis ana ingkang meguru kelawan pun bapa, ya kuwi panengah Pandhawa Permadi. Kuwi seswaku sing tuwa dhewe. Mula Narayana eling-elingen kang dadi daringipun bapa. Sira Narayana ora kana pisah kelawan Permadi. Lamun sira kepengin nggayuh kamulyan bakal mulya uripmu lamun gandeng tangan kelawan Raden Permadi semono kosok baline Raden Permadi bakal nemu mulya lamun tok gegandengan tangan kelawan sira Narayana. Sampun kula tampi dawuh paduka pumantar wangsit ing during wonten ing kalingan. Inggih badhe klestaken dawuh paduka Bapak Remban.
kahanan kang Dihamen sing tasih awet buka saweku masih berahan yang kaneng manujengko Jengaya kaneng iku wegine sirna kepinggih swasana tentrem Bathara iku hangesti wondene pitana iku luhur sirna kang memawa kahanane jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya sarana medhar luhuring budaya inggih wiwiting kagunan ina kang sinebat Ringgit Purwa ugi sinebat wayang lebet mangko piwulang Ringgit Purwa kangge dadi tuladha. Gumelar timbangi nusa kondur rasang angin ditolamun sinurasa. Wah diwana yen to singawan kanthi sukani permana. Layar pinenteng datang tawang nirat bolan awang-awang. Dedebok kaesting nangka bumi blincong kasekon soroten Surya Candra marang Kartika. Pemayan badya titahe kang kawasa sing widu pamayan kang meneng murba. Kayon kadulu lambangi tawana sirpin sasmita gumantin moksa Derba kepak kepinjanipun gending kelawan tembang Rinoso dadi lambanging swasana bungah kelawan susah. Nah, harta ingkang ngawurian anenggih binungka cariyos piranganing marwa
ingkang kapiji saking Serat Mahabharata punika gumelaring nagari Nandura. Mila sinebat Nandura nenggih mangkuwardi negari kinepung samudra labet napaning nadyaning pulo. Nagari Mandura ingin dumadi saking nusa-nusa bandaran yen Cilondra pesasat pati soroni datang ngantun bilah sungapaning kaya benawi tuwin harga kanggange kosok kinepung wana beri genaris sekarang kitri. Nagari Mandura pantes nebak para Sundari kang merdine bumi pinilih Wanantara teking Jaladiri Hanggung tumeksa dadi pesaban mangupa-uga among tangi tekan kadri tansah lumadi nggenya makarti kanthi tekun Bangolasiti temah tatekaning Mengkaesti lumbung kari tansah cinandhi dadi raja sanegari cekap ing ayun porah ningguri para pangisaya mina sariga pider samudra nitih palwa kanthi andindung jala yayah Mas Kintar lamaing punang palwa para taruna manunggal sedya purita marang Sang Waradwija aglaring kawiyatan tengah dadya janma ingkang sujana bali sada laradin tenging disa winangka dadya sarana musadani pangandhang rubuh marga-marga pinapararata bali wisma engga gapura kulines bangun 15 Lani Sindura kuning warga dados teken salasih minangka rigen kang wonten gendak sekara bebrayan sae papraya luhuring asma kinarya japa anggayuh luhuring bangsa mila kantos negari Mandura sinebak ngancik ing jaman Swarna Dwipa wenang dene cakra jejuluke Sanata ing asta Sangsa Agung Sanata jejuluk Prabu Baladewa ya jejuluk Prabu Balarama ya Halayuda Karsana Jaladara Kusumawalita Karsana mila jejuluk Prabu Baladewa mengkuwerdi wenang ageng makutha kadiwaten ngabet Kusubada dadi dalaning dewa awit Kusubada mejahi saturune kayiwangan inggih ing nagari Ngrengga bumi jejuluk Prabu Naga Prasata inggih jejuluk Prabu Balarama mengkuwerdi dadi mustikaning prajurit ya Sang Prabu Halayuda melabet puspondang kaunang-unang Narendra ingkang sutek nganggo tantang inggih Sang Prabu Kakrasana awit rumiyin dadi sekaring para taruna ing Widara Kandhang ya Sang Wasi Jaladara minangka dadi pepenget Narendra ingkang duwe datang duwe rasa kesel kelawan luka ya Sang Prabu Kusumawalita awit dadi mustikaning para nata ya Sang Prabu Karsana mengkuwerdi ingkang kirsaken pengin damel pemanggang nyata Prabu Baladewa Atma Jendra Mandura mijil pembarep putranira Sang Prabu Basudewa monggo kaya mangkono nuju alir pati ngarangi mangsa kanguna Sang Atomya Siniwaka lenggah ing Dangkarajan Wasemetor nagari 15 kang sekarang lanjung Silebaran Boraksari Dinandawida Desa Jebakasturi satemah Pungas Gandanira nganti Pateng Pangurakan Jawi miyos Sang Bunata kaya korban seki manggung ketanggung biada pawongan kang saya nampil upacara nata arupi banyak jalan sawunggaling hardawalika kacumas dipangga kang sarwa kencana temah sirna kang anungsanira tan mantra-mantra nata Mandura Prabu Baladewa pesasat Bathara Brahma ngejawantah kaya Porapsari Gambar hamlabar kang sami srewa wiwit saking Paningrat dumugi Kori Brajanala kebet gamadya kang saking gantung seba
ing Batira Ngayun ketika rontek lan bojo kangane Datuk Cinandra pindha jaladha ketemu Maruta swasana rep sing teman kan ana swara kang nyabawa angkung kadyarsa swara daling kusara kahiring bisali kang lanjut ngarti kanthi sareng lan kanthi sareng tunggal ganggel suwanten Manjaraga sumawur ojaing kutila kelangan nata ingkang den piora didalem kinasih napa Kyai Kutila Reksa saya hamawai asring nangilan angging kemarang abiyantara ngarsa nata lah menika pepatih kekasih Raden Patih Sara Praguta Rangka ingkang alabut sumeh dasar pinter ngomong atus sak kawulane ora kok kalkinasih marang sang nata kasambeting muntat ketingal pasibaning Patih dan Suraprabawa ing Jawi Begamber sang Yopa ngantri Bupati Jayeng Tantomo Hambaludak nganti handoyong-doyong kepancak sujining keraton sampun dang dilenggah Siniwaka panggene derek katyarsa dadi panjenengan nata Pandura Prabu Baladewa mangkono aturing Patih Praguta pecah parang suwikan swasana
kita linuting kidung sing tak tresnani ya jalaran saka tanggaping Kodana tumat marang kanganing Baladewa. Kemarin kula ngaturaken nuwun dene kula ngajak dhateng sesamining ngabdi ya. Nadyan kala-kala aku iki sok kepengin nesu karo dapurmu ning gandeng wis ngetokke sregepmu. Tapi pek durung titilan sini pasiban wis sibuk. Kuwi kok tandani kowe patih sing ngerti karo gaweanmu Pragoto. Wih. Matur nuwun sinuwun. Detaipun kula mriku ngestu padha karo Paduka sinuwun ngantos kumoan iku molancang sowan saderengipun pasiban dipun wiwitiya ora dadi apa. Diajeki dikerepi sing kaya mengkono kuwi kabeh kanggo nebus peluputanmu karo kanca-kancamu wingi-wingi kuwi. Pragoto, kula wonten dawuh. Siang Bantara ratri kang tak penggalih ora ana liya mung kejaba kadangku ya Gusti Narayana. Raden Narayana kados pundi sinuwun? Lah ya kuwi lho. Wah. Narayana ki rumangsane apa isih Jaka kok piye jane? Yen tak pikir dheweke kok ora duwe rasa welas karo bojone Kyai Jembawati. Lan aneh sing padha ora ngerti dikira aku iki sedulur tuwa sing ora bisa ngandani sedulur nom Pragoto. Apa kira-kira Narayana kuwi meri karo Baladewa? Sak surute Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingsun ingkang pinilih minangka dadi Narendra Mandura. Mbacutake Kanjeng Rama Basudewa. Pragoto, kula wonten dawuh. Baladewa kuwi dadi ratu ora merga saka kekarepanku dhewe. Siji, awit saka dadi aturaning kraton. Lamun wong tuwa lanang wis murut kasedan jati, putra lanang sing metu pembarep ya kuwi sing bakal dumanti panggane Kanjeng Rama Basudewa. Kaping pindho awake para kawula Mandura jare Baladewa kuwi wis akeh labuh-labuh tumat negara Mandura. Kaping telune aku kuwi dipilih para kawula lumantar wakil-wakile dadi aku dadi ratu kuwi ora saka karepku dhewe. Apa kira-kira Narayana meri ngono apa piye? Dheweke sing ora dipilih dadi ratu terus lunga sing tanpa pamit tanpa wangenan. Monggo jare wis tak paringi bumi Banjar Patoman lho. Kurang apa aku mikir karo sedulurku Pragoto. Wah. Pragoto. Aku yang mikir sedulurku Kyai Narayana nganti nglangut tebaning pikirku.
mongko wis duwe bojo Yai Jembawati. Kaya ngono kok ya mung ditinggal klincur bae. Apa ora krasa yen sing ning omah wis ana sing ngenteni? Iya. Loh, upama Meri lah kok yo biyen-biyen kandha karo aku. Upama Yai Narayana pengen dadi ratu, aku iki pasrah marang Yai Narayana. Baladewa ora dadi ratu ora apa-apa. Waton sedulur-sedulur iki padha rukun lahir batin ora butuh. Piye Praduta? Aku kok malah bingung gagas Yai Narayana. Nuwun sewu keparing kula supaya waktu sedulur. Ya, aku sewu Padyagung pangatsami. Saking kemanggih kula estunipun Raden Narayana menika boten kagungan raos Meri dhateng palenggan Paduka ingkang sinuwun. Lho, kowe kok muni kaya ngono kuwi dasarmu apa? Kula ngertos wiwit tasih enem ngantos dumugi Paduka Diwasa. Paduka sinuwun Raden Narayana dalah Raden Ayiwara Sumbadara menika dipun bulawentah kaliyan Bibi Sagopi kaliyan Paman Antiyabupa wonten Widara Kandhang. Kanthi mekaten Paduka sakadang sampun ngaosaken rekasane wong urip ana ing Karang Pradisan. Nadyan Paman Sagopa menika namung sak derajating tiyang angin lembu nanging nyatanipun pinter bulawentah dhateng lari. Buktinipun sareng sampun sami dewasa sedaya dados prayagung luhur. Kepara kenai Raden Narayana sugengipun boten namung mikiraken pribadinipun piyambak. Raden Narayana tansah budidaya dhateng tindaking panggesananing para kawula Mandura kadosta paring sandang tiyang kawudan, paring buga tiyang keluwen, paring kudung tiyang kepanasan, paring payung tiyang kejawan, paring teken tiyang kelunyon saha paring pepadang dhateng tiyang ingkang nandhang pepeten ugi boten enten bangun papan pangibadah. Gusti kula Raden Narayana menika dipun alem inggih boten bungai, dipun elek-elek inggih ketingal sabaripun. Lekas pekaten kula wau mertelaken bilih Kang Rai namung mligi sabyatu dhateng Paduka Sinuwun Mandura. Hebatipun malih ingkang Rai menika boten nate ngetok-ngetoke dupeh seduluring ratu. Nadyan boten ketingal gendung kumalungkung, boten nate ngurusui menapa-menapa dhateng Paduka Sinuwun sedaya pentas piyambak. Dasaripun Kang Rai Narayana menika seneng nguwongke wong. Lah, mila boten bokal kathah tiyang nyesani mestani bilih Kang Rai Narayana satunggaling prayagung ingkang sugih tanpa bondo, mlurut tanpa bala, menang dhateng ngasorake. Inggil boten ngumpuli, andhap inggih boten kumpulan. Sedaya kula wau labet anggenipun tansah jagi kawibawan asma Paduka Sinuwun. Malah Kang Rai nate raosan kalih kula. Lho, Yai Narayana kawurasan apa karo kowe? Kok sajake kok templek karo kowe Praduta? Iya. Sajake kok akrab karo kowe Narayana kuwi. Persasat keluaripun Kang Rai Narayana kula ngertos sedaya. Kasa mansuripun wadi kula nggih dipun cepeng Kang Rai Narayana. Menawi Pangeran Nijabahi upami sinung derajat dados ratu kacarios badhe kados kamukten piyambak. Mboten badhe ngajeng-ajeng tilaranipun tiyang sepuh mekaten raosanipun sinuwun. Wah, ya. Yen pancen Narayana bener kandhane kaya ngono kuwi muga Gusti Kudaneni idam-idaman Yai Narayana. Ya mung kudu eling Praduta. Ana pepeling saka para luhur ingkang suwasane sing jejeg durung mesti bener, sing bener durung mesti becik, sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Lakar donya menika tetimbanganipun namung wonten kalih. Ala becik bunga susah padang peteng, seneng kalih boten seneng niku tetimbanganipun sinuwun. Ya, nek kula Praduta, yen nganti pletek ing srengenge dina sesuk-esuk Gusti Narayana durung bali, ingsun dhewe sing bakal goleki Yai Narayana Praduta. Lagi sowan sabtu bareng sunewo kagaring pasewan
diroko-roko padaking wanti lamun ya pangene kalah garang gamungkap timone kakunang
Ya kuwi Prabu Yudhakala Kresna lan patihe Kudakala Kresna. Dheweke bakal ngamar Bathari Suraba lan uga bakal njaluk kayuwaning Suralaya. Menawa dawuh saka Adi Guru, Inan goleke jatuh satriya pinandhita ora ana iki kejaba kadakita Narayana. Waduh, Ulun. Menawi kawontenanipun kayuwaning Suralaya kados mekaten, gandeng adi kula Narayana dereng inanggih menawi kula ingkang makiri kados pundi. Iki perang lho, iki perang. Apa jeneng kita ora bakal kabotan. Ulun, kula ngurungaosi. Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata. Ilmu Ulun, menawi wonten kepareng paduka Baladewa sagah remuk kinarep sawuh putung kinarep bebalang. Kula badhe ketingal labur-labur kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa Ulun. Kula ing griya mangku mangun kanggo angreman. Lelena tanpa kanen ya tanpa lusa kanggo sang diahumo mangkala sang tata mudha wis ngalem ngerepa ya Ger Balarama Gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili. Kula minangka dadi wakiline Adi Guru nampa kang dadi panjuwun kita Baladewa makili kang Gandeng Narayana. Waduh Guru Lega asing anak kula. Dene sampun katampi panyuwun kula. Anggen kula makiri dhateng kadang kula Yai Narayana. Ya, ana kono Baladewa gandeng wis ana saguan kita. Maringgal wujudna saguan kita ngundurake mungsuh. Ing padha pancen baris ngorban kemanasan. Dinten mriku kula tumrap katakan wadyabala saking Mandura. Kula badhe kula kani ngunduraken Narendra Yaksa ingkang arsa bedah kayuwaning Suralaya. Kula disiken aku. Muga-muga lanang jeneng kita Baladewa sebab kula iki dereng karo. Nanging bias kuwi nanging bening. Anong suni ngomong sing lolo. Wonten ing dawuh sinuwun. Rumangsa lega. Alasane ngatiku dene tinampa para Jawata. Nggone Baladewa nyatonake setya bekti maring para Jawata. Kang kanggo paduka kaya kang wis kok sumur dhewe. Ingsun nedya dadi jagoning dewa.
Piliono Wadyabala Mandura sing betamlek, Piliono Wadyabala Mandura sing gamben-gamben aja ngisini-sini. Aku ayo padha ngatonake sedya bukti tuwak marang para sawetara. Wih, terus iki sakit dawuh sinuwun. Prabowo, Gun, untuk ngendika dawuh sinuwun. Sira kang pinter ngatur gelaring baris. Goningsen bakal ngadepi mungsuh. Iki mengko nganggo gelar baris apa? Mawi paduka garantur kula mawi gelar baris Wiradamata kemawon. Wiradamata? Nggih. Menika gampil dukangipun. Oh iya. Kaeling-eling. Ora ngono mung loro boten. Ya, kan nang kono ganis padha sangate ganis sawit iki. Bubarno kabeh kang padha gantos sibuk. Ingsun nedya minangka dadi jagoning dewa. Tak jaluk kabeh wae padha meksa marang kuncaraning Pasa Mandura. Wih, sedika. Oh